pun channel dhewe ya munggah. Nggih, monggo. Disambut nganggo prau layar diunggahke. Mas Gareng Jajak karo Mbak Elisa Orkarus kaya ngapa? Kaya ngapa, Cong? Dados. Selamat malam Adi kula nang Gareng Jajak weton saka Purwodadi Grobogan. Sugeng dalu Rama. Sehat Mas? Berkah pangestu panjenengan manggih kawilujengan. Alhamdulillah. Sengaja kula goleki dagelan Gareng yang termuda karena ini yang punya hajat adalah Karang Taruna. Oh ngaten? Nggih. Oh berarti benten kalih welingi Karang Taruna wau. Pripun? Nek Karang Taruna wau ngendika sengaja malam ini goleki dalang Gareng sing gelem dibayar sak-sake. ora. Jangan rembukan niku nggih. Piyai mriki niku anek lembungan tuna sak tak badi sanak, Mas. Leres. Mungkin panjenengan wonten Karang Dawa, Karang Jawa nembe pisan iki nggih ta? Pangestu panjenengan nembe pisan menika. Lah tak kenalke nyang masyarakat piye kene iki demen nyang wayang, demen nanggap Gareng. Alhamdulillah mugi-mugi bakda menika saged sambung silaturahmi langgeng selawase. Lah nggih. Amin. Nggih. Mergo kula nate diweling simbah le. Nek wong nyambut gawe aja gur petungan perkara dhuwit utawa bayaran. Betul. Petungono paseduluran, pamriye sedulur sing langgeng selawase kuwi sapa sing ngokehke sedulur dijembarke rejekine didawake umure. Tak ngaten to, Mo? Nggih, leres. Mbak Elisa selamat malam. Selamat malam, ngaturaken sugeng dalu, biung cangi. Setelah sekian purnama tidak bertemu, pendak panjenengan tak HP mesti mboten saged mboten ya Allah, ini kok bisa bertemu bersua dengan kita Bagong Group. Terima kasih Mbak Elisa. Nggih kula pun kapang sanget. Damu mboten derekaken panjenengan Pak PG. Nggih. Nggih, mugi-mugi tansah binaringan kesehatan wilujeng kalis sambil sakale sakeng sambe kolo. Amin. Apa? Pripun? Jenengan mboten paham titikane Mbak Elisa kok. Pripun ta? Nek kepengin ngejob Mbak Elisa kok enggal-enggal saged niku Carane pripun? Gampil. Pripun? Jenengan ngendika mengke kalih Mas Gareng Jajak mesti langsung budal. Niku Kuncine niku. Oh, wis chemistry-ne seneng ta? Wong meneng-meneng mriku iki duwe rasa kalih kula. Duh, rasa apa nih? Rasa arep nagih utang. Lah nggih, sapa dulu Mbak Elisa warga Karangjoho. Sing ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedoyo warga Karangjo ingkang Karangjo. Joho. Nggih. Karangjo. Sugeng dalu wilujeng dalu warga Karangjoho. Sing cetha to, sing cetha. Sugeng dalu. Sugeng. Sugeng. Nah. Sugeng dalu. Wilujeng. Wilujeng. Ora wilujeng. Ora wilujeng ning wilujeng. Romo, menika dalam proses taraf belajar gandeng Mbak Elisa niku ora mboten piyai Jawa to, ampun diblasukke kok wilujeng. Sajane iki penak sugeng apa wilujenge sih? Yang bener itu apa sugeng apa sing wilujeng? bener menika miturut para sepuh ngendikan menawi ingkang leres menika wilujeng, Mbak. Oh, leres. Wilujeng dalu. Oh, wilujeng. Nggih, wilujeng dalu, wilujeng rawuh, wilujeng tindak. Oh, wilujeng. Kalau sugeng itu kurang ya? Kurang. Oh, bagusnya itu untuk yang sepantaran atau untuk apa cowok cewek gitu beda gitu. Ya luwih halus sih wilujeng, Mbak. Nek sugeng menika tembung kaprah. Sugeng niku urip, sugeng dalu ati urip bengi rak ya ora pas. Nek wilujeng ki ngaturake kawilujengan. Oh, sugeng itu urip. Oh, berarti nggih enten pase to, Mo? Pripun? Oh, pami sugeng dalu berarti bengi-bengi urip kan ya enten pase. Iku tak kate entuk nek ngene. Lah nggih. Mugi-mugi sedaya warga Karangjoho. Joho ya. Nggih. Oke, aku tuh bingung di sini dulu. Ini masuk Karangdowo juga atau ya, masuk Karangdowo Kabupaten Klaten, betul. Oh, ikut Karangdowo juga nggih. Mugi-mugi sedaya binaringan wilujeng
Sugeng ya, urip kan Nggih. Sugeng Urip ya. ya, urip. Iya, pinaringan Sugeng sing dawa, Sugeng dawa. Kok sugeng dawa? Loh kan urip yang panjang maksudnya. Oh iya, Panjang iya, bener. yuswa, Oh iya. Sugeng dawa. Oh iya Ya, bener iya. ora bener. Oh iya bener. Iya. Gagas aku kok gak rono to mau. Pinaringan rejeki ingkang lumintu. Amin. Menapa kemawon pedamelanipun ingkang tetanen nggih pinaringan detuwuhan ingkang sahe. Amin. Pedogong pinaringan. Apa kuwi? Apa? Kata-katamu ki aja marahi wong mumet. Pedogong iya apa? Itu loh yang jualan-jualan itu. Pedagang kok pedogong. Penjual itu apa bahasa Jawanya ya? Penjual ki basa Jawane sing dodolan bakulan. Oh bakul betul. Bakul. Ingkang bakul. Nggih. Pinaringan bati ingkang kathah. Nggih, sing kagungan pedamelan dados PNS menapa kemawon dados buruh menapa kemawon dados karyawan. Aduh, karyawan kok karyawan. Apa ya kalau kerja di kantor itu loh jadi Ngene lho, apa nek ya? dadi bahasa sing wis pancen nganggo A, ya wis ben A wae aja dipindah O. Nek iya. karyawan ya karyawan, pedagang ya pedagang, ora nek pedagong karyawan iki ra ono. Tetep ya. Tetep Oh, iya. ya pedagang ya. Kaya Iya. nek jeneng misal Bambang ya ora Ora usah Bambang. bombong, Oh, iya. Bambang. Oh iya ya. Ya itu pokoknya semua karyawan PNS apapun itu diberikan kelancaran kesehatan dalam Amin. melaksanakan tugas. Nah, Iso iki malah. paringi munggah pangkat syukur-syukur Nggih. bangke. Amin amin ya Amin. rabbal alamin. Luar biasa nggih. Apa Mo. nih ya sing didungake? Dokter-dokter, perawat niku rumah sakit diparingi apa Mas? Piye ayo nek ndengakno dokter piye? Diparingi kesehatan untuk tenaga kesehatan. Tenaga nakes-nakes itu diparingi sehat. Sehat. Ya, terus diberikan hati yang luas, ikhlas Ya, dalam betul. menjalankan tugas. Menjalankan tugas. Sing jenenge nakes, polisi kuwi abot lho sangkane. Betul. Lah kok iso Iya, abot? karena mereka harus 24 jam siap siaga di telepon iki ono sing darurat iki. Ja- Kudu mangkat. Kuwi mau tunggale karyawan, nek darurat ya utuh darurat, ora nek darurat. Ya, ngono lho. Nggih, Kuwi. Mbak Elisa. Ya. Panjenengan tindak mriki yang memprakarsai panjenengan sinten, Mbak? Wajib matur nuwun niku. Ya, sinten nggih? Lho, ora ngerti. Boten nyerto. Lah kok urusane piye nek ora ngerti sampean? Alah urusan keri. Sing penting niku serawung. Saged budal, saged tambah pas sederekan, tambah sederek sing akeh. Elok tenan cah iki. Kandhane kok. Prinsipe apik niki mau. Jen. Wis orang Aku gagas. bayaran tekono gambarku budal. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Oleh tenan iki hayo. Tenan. Kena tau gemi apa ora lho iki. Ayo. Iya, aku Ya kuwi urusane manajemen. Ya, Nah, Kerry Mbak lah. Elisa ki wis sing penting nyambut gawe lho. ya Sing- sing jelas Mas, aku lewat Mas Tri Susilo itu njawab kula. Oh, Iya, ngaten. iya. Pak Susilo. Ya bilang kalau tanggal sekian Mbak gitu. Ya oke beres. Langsung Was. tak bunder seser nganti bolong dol. Alhamdulillah. Jenengan sing jawab, Pak. Tri Susilo. Heeh. Kowe sapa? Loh, Mas Gareng ki gawan kotak. Oh gawan kota. Mas Gareng ki gawan kotak. Lah kok sakit gawan kotak? Di mana ada cangik di situ ada garing jajak. Oke, tak ugemi dawuh pangan Lah kok iya. panjenengan lho, Mo. Tuh, dat. Nganti enjing-enjing panjenengan nyangik kok mboten enten kula. Tenan wis ta. Jangan mengkhawatirkan. Hak susul, Mo. Iya. Lah wong tenan kok iki piyayi ya multi talent kabeh kok dadi kabeh iki ana peremajaan ora beda kepemudaan sing eneng Karangjawa iki wajib dadi contoh Mbak Elisa. Nggih. Semangatnya luar biasa. Nggih. Ya toh? Dedikasi motivasi untuk membangun desane wah wajib dicontoh. Seragame ya elok. Sing kur mau seragame padha kabeh. Sing Nggih. beda mung siji nganggo ireng mau sapa mau. Ya. Ketua tim niku. Urung dadi ya, urung dadi. Dirijene biasane. Sugeng dalu kados dhewe para pamirsa ya nok. Ya. Bapak Ibu Dewan, Nggih, Pak Bapak Dewan. pejabat desa dan perangkatnya. Pak Nggih. Lurah asmanipun Pak sinten kalau ngapunten. Menika ingkang rawuh Ibu Kadarawati menika Kadarawati. anggota DPRD Jawa Tengah. Injih pangestu Ibu panjenengan. Kadarawati. Luar biasa. Kang Masipun to. Lan menika nggih wonten
penasihat bupati kalau sampun keparang rawuh sampun paring dawuh kita kecamatan nggih wonten nggih pokoke komplit iki Mbak Luar karo Mas biasa. Gareng Pejabat ingkang saged napa nggih berbaur dengan masyarakat niku angel padosane lho Mo. ya betul Yang mau mendengarkan aspirasi, yang mau melihat keluh kesah dan mau memberikan saran dan kritik masyarakat itu luar biasa. Mugi-mugi Betul. saged momong sedaya masyarakat. Amin Allahumma. Amin. Berkah tur amanah anggenipun mengemban tugas amin dari rakyat. nggih Luar biasa sekali. Mo. Nyenengke ya Minimal iso nderek tirakat kayak gitu itu udah Tirakatan. sebuah effort Biasane usaha. nun sewu padatan iki sampun nun sewu niki kono-kono lho Mo. Kono-kono ki anggere Nggih. bar pidato penyerahan wayang terus wayangan diwiwiti pejabat kondur. Nggih. Ning nalikanipun teng Jawa Masya Allah Iya. pejabat tak sekersa nenggani Nggih, berbaur nggih. dengan masyarakat niki ngetokke ora mung laire ning batine wis menyatu kalian piyai Jawa. lah kuwi sing paling penting kuwi Nggih, leres, Karang leres. Jawa iku undang apane ngerti ora Karang Jawa dereng ngertos Mo. kajaba kondang pembangunannya ya kondang babakan kuliner bakmi godhog. Wah. Itu aku suka itu bakmi godok. Bakmi godhog kok godhog. Enak loh kalau bakminya orang Jawa itu kalau bikin bakmi godok itu enak. Ada endoknya kan. Kadang aja itu beda harga, endok bebek maupun endok pite. Endokmu kuwi. Kok saya mumet Pakai ora? pite Jawa juga. Lah nggih. Apa mainnya dagingnya ireng-ireng. Waduh. Wah, Sik, wis Enak itu. Dagingnya Ireng-ireng. Kalau pite Jawa itu soyo ireng, soyo empuk. Enak. ireng ya no kok ireng-ireng. Oh berarti iki gak enak sing enak iki. Putih-putih kok. Ya kalau putih kan ya agak alot ya. Ya, wis muga-muga berkah barokah. Amin. Derek memuji warga Karangjoho pinaringan panjang yuswa cinaketing bagya mulya Amin. tinebihna ing memala tinebihna ing sengkala Ya. mugi uripipun gesangipun tansah manggih kawilujengan lan katentreman. Ya. Amin Allahumma. Ya, amin. Semangat buat para pemuda. Oh, arep saiki ki arep menaikkan pemuda yang peduli sama warga iku angel lho, Mas. Leres. Saiki wis zaman HP, wis do mikir ke awake dhewe. Betul. Sok meninggikan egonya pribadi Nah. orang gagas tonggo teparone ning Nah. nyatane pemuda Karangjoho sebagai Sok tolak ngelumpuk. ukur dari pemuda-pemuda yang lain kersa budidaya nyawiji kagem warganipun. Amin. Luar biasa, top. Jos hebat. Nggih. Kok kali saus panglipur, Mas Nggih. Sangi. Menika wonten pundutan Mbak Elisa. Nggih. Gawuh. Langsung tancap menika kagem Pak Dalang ing panggung kula nyuwun caping gunung yang nembang Mbak Elisa. Saking kula Sukiman. Oh, Sukiman ini sopone Sukimen ya? Bojone Suki. Bojone Suki 6 Oh, iya. Suki mingak dulur wedok. Menika ketua kelompok tani ing Karangjoho matur sembah nuwun nggih. Waduh. Injih nika wong Nggih. pikantuk bebungah Rama. Napa? Saking pepunden kula Nggih. juraganipun bakso gareng Yogyakarta. Nggih. Matur nuwun khusus kula wau diparingi bebungah. Nggih. Ngendikanipun Mbak Elisa gak sah tak sawer Mas. Lah kenging napa Pak? Wis sugih. Aku terus gagas mo. Pripun? Lah aku disawer dhewe berarti aku jek kere. Boten. Mergo saking tresnanipun. Nggih. Amin. Matur sembah nuwun. Matur nuwun iki atensi dari YouTube juga luar biasa banyak. Oke. Ayo streaming engko ya? dituruti ben kabeh padha entuk kemarman nggih Mbak Elisa, Ya. Mas Jajak. Derek Rama. Ayo iki nggo first time dinggo First ngangge swasana. First time niku kali pertama. Ah, kali pertama lagu. Lagune aku nyuwun caping gunung ya. Sing nemang Mbak Elisa sing jengleng Mas Gareng Jajak. Oke. Iya, ya. Nek jengleng niki semangat kula. Mugi kawuningan para kadang Mas Gareng Jajak menika aslinipun nggih dalang wayang kulit nggih. Oh, napa nggih? Nggih. Dalang to. Ampun ngaten Mbak. Menika nggih pangripta lagu nggih Weh. dalang. Alah sembarang napa-napa diayahi Mbak Elisa niku. Alah aja ngoten Oh, to, Mo. Aku ndak isin pekewuh rikuh kula mengke. Teng mriki mari pasarane jenengan kok, Mo. Ora ngono. Wis Mungkin nek jenengan promosike gek ngalih teng kula jenengan piye? ora masalah. Ah, iya, rezeki sing enak ngatur kok, santai wae. Ah, iya. Sinten sing ngatur, Mo? Gusti Allah no. Alah nek dalu niki sing ngatur panitia kok. Kok iso? Lapine muni. Ayo, kaya apa? Siapke Mbak Elisa. Oke. Oke, bismillah. Se
permulaan yang bagus. Aku langsung takjub kaget. Kandhani kok Marem. marem. Mbak kowe muni arem-arem ngono Mbak coba. Arem. Alah. Alah. Marem. Marem. Matiku mongkok. Mongkok. Ya bener ki muka. Dadi ayo gone ndek iki. Tapi ora gumun nek sepisanan ya pancen mantep-mantep biasa. Iya, betul. Nembong kok kaping pindho ping 3 50 wis. Oh. Lemes kamu lemes. Aja kenyek wong lanang, Dik. Cilik-cilik wong lanang mentes rasa tur bakoh. Ah iya. Nane Aku kok, Dik. Buktikan. Ayo to. Aduh. yen memaca mong karo janur kuning. Oke, mantap. Piye? Jos. Sido gelem tak maru ora? Rung. Kowe nandingi Jali aja pisan pindho. kanggomu mantap ta Mas Gareng. Kanggo Enggak. Mbak Elisa itu belum apa-apa itu. Lah kok jenengan saged ngendika ngaten? Anu nek ngerti katuranggane Mbak Elisa, beliau Nggih. itu kan orangnya itu smart, cerdas, ya toh? Cerdas. Dan dia itu periang, Nggih. energik, ya Nggih. ta? Heeh ta? Nggih, Wonder leres. Woman, Leres. power-e ngeri. Lah nek mong kaya sampean ngono kuwi, lagi ping pindho ping 3, alalah delok wae. Genep ping 10, tele-tele wis ta. Iya. Nuwun sewu mo. Pripun? Ampun sok gampang batang saka ngarep nek durung ngerti tandang gawene mo. Wah, Aku kok janakane wong Purwodadi re. waduh. Ya, coba buktikan ayo. Lagi ping piro ki mau? Lagi ping Kalih, piro? Mo. Pindho. Oke, lanjut. Ayo. Nek ra malah kono dhewe sing menggeh-menggeh iku. Yang kelima masih kuat. Piye Mbak Elisa? Beda, udah mulai ada penurunan. Tadi yang pertama enak banget ya. Yang kedua? Sing keloro juas, mantep. Peng pindho peng 3 5 iki mau rada melorot. Nah. Rada medun setetek. Yo. Sik. Hop. Sik, setitik apa setetek? Ya mau ngendi Bingung aku. rodok medun piye? Agak turun sedikit. Oh, sedikit Rada toh. medun setetek. Wah, kupingku ki bosok tenan kok. Mana mo? Iya, kupingku ki lho. Agak turun Jenengan mau anggenipun mireng pripun? setetek ngono apa piye mau? Ya Sing bener piye? Basa Jawa itu setetek mbok setetek suwi-suwi tadi bukit. Setit. Piye? Gono dudu. Tujune kula iki yang beriman momo. Upama aku ora beriman ngono ya samoh ndek iki sore misale. Ya arep maklum wong Mbak Alisa ki ora kagak. Asli pundi Mbak panjenengan, Mbak? Gula seko toli-toli. Toli-toli. Itu Sulawesi. Sekol toli-toli karo Toli-toli. sekol lambelu. Lambemu dhewe. Wis tau roh nggone. Iki. Waduh. Lah apa? Kok kene ini cangkem. Waduh. Cangkem itu coro elek, coro apike tuk-tuk. Tutuk ya. Aku mlaku wis tutuk nggone. Lambelu dudu buka wine nggon Google Google Map. Buka tulis lambelu. Lambelu. Kok toli-toli. Toli-toli. Terus dijembeng, ngono dijembeng di zoom ngono. Ketok kok nggone nyendi kono kuwi. Set situ. Diperbesar, diperlebar. Basa Jawa, Mas. Oh iya dijembeng-jembeng, Ya, bener. bahasa Inggrisnya di zoom in. Iya, Zoom iya. in. Bahasa Indonesianya diperlebar. Basa Jawane? Jembeng. Oke. Oh, Aku wis bayangke upama anu ya. Bener kan? Oh betul. Aku itu dapat kosakata. Kamu setetek sudah agak baik ya. Aku suka setetekmu apa? Sedikit belajarmu itu semakin baik. Wes saya mundak. Lah sedikit Saya belajarmu mundak, semakin saya mundak ya. Kamu support Iya. aku kan.
Oh, aku support banget. Aku suka dengan itumu apa? Karya belajarmu itu bagus banget. Karep murek wis kakek. Tandangi meneh ya. Oke, ayo lanjut. Masih semangat kan? Oh, masih. Kalau yang kurang semangat diombe di degan dulu. Mau ngombe degan dulu. Apa kuwi? Ngombe degan. Niki disponsori Degan. Degan. Degan Jeli Mas Saipul, mangkat Iya. matur nuwun Mas Saipul. Matur suwun. J matur suwun, matur suwun. Ayo. Degan. Arep Sampai pundi? mana aku tadi lupa. Dileng-eleng sik no golek sik. Pacitan ya? Heeh. Oh iya. Rodong idul. Oh kuwi panggonan, Pak. Iya. Pacitan sarwi Hop, iya. Wes lis. Kene ping 10 loyo. Wes rasa dikukup lis. Piye? Iya. Aku jane gak loyo mo. Piye? Gur pura-pura loyo. Pamrih apa? Lah, Benti? Mbok WA, mbok wedok WA. Piye ta? Apa? Piye? Terus no polahe. Aman Mbok Wedok. Ora apa-apa. Iki nek. Ora apa-apa. Iya. Sesuk nek entuk lawang mulih ning omahku. Gak usah balik sik ning Alah, Puro nek dadi. nek mbok wedok gampang reh-rehane kok mo. Lah piye? Tak balesane sik. Lah piye ta? Balesen. Tak bales ya apa kira-kira? Gak sah nesu Bu, engko bayar aku pek kabeh. Heeh. Iso wae. Langsung balesi mo. Piye? Oke sayang lanjutkan. Oke. Oh no aja ya. Satake wae. Pancen ngono sih. Halah lumrahe wong wedok yo gur materialistis ora usah bohong. Kabeh ngono kuwi. Ya. Apa ya ta? Apa mau itu lagi materialis ibu-ibu sinan apa materialis ta? Ha. Bu, milih cinta napa duit? Kandhani yo. Cinta ya apa? Cinta ya apa? Cinta Nanti ki bahas apa? Makan tuh cinta. Makan tuh cinta. Ha iya. Kandhani yo. Kancaku ya ngono lho. Wah, entek-entekan ra rentok apa-apa. Sapa ta sapa ta? Eneng Mbak Elisa eneng. Santai. Tabane pokoke bangsa balungan wae gede dhewe. Wis direwangi, wis entek pin motor Honda Beat siji. Wis barang entek dite iki tinggal minggat motaran. Nun Yes, Romo. Jenengan mbok ampun ngaten. Lah pripun? Piyaine mukok niku lho. Iya. Pucet wes, Sabar, pucet. sabar. Rasido sukses. Mula Mas, nek ketoke wong wedok kok ora kena dipertahanke, rabi lanang Mas. Lambene. Aku apa? Wes. Lah ora urung nek wedok ya diapusi meneh kok. Ora. Wong aku karo sing iki rada getun ya anak aku. Weh, iki bisa streaming lho, engko WA meneh Mbok Wedok. Nek mau tak kono gak gawe aku. Oh, iya, Aman. iya. Ning anu Mbak Elisa ling ngawasi ora to iki Mas Jajak? Pangapunten wong kula Ning streaming kan ling ngawasi ora kira-kira. Ah. Kira-kira wae kira-kira. Los banget aku. Los ya? Los sak dole. Jos. Musik Mas, Ayo. sedap. Kula sing gak kuat sing mburi mo. Piye? Los sak dole niku lho gak kuat. Maksudnya tuh aku bebas gitu loh. Jenenge all out ing ngono kuwi. Single and free. Yo ora kena ngono to no. Lah piye? Delok WA-mu ndek karo aku jare sayang karo aku. Ora kuwi sapa sing WA? Mbak Elisa Okarus. Duduk. WA karo aku tak rewangi padu karo mbok wedok. Golek ana tenan. sik Elisa apa sapa golek Mbak Elisa sing Aku gak WA aku yo ngono. Ya Allah niki lho. Elisa Mbak. sapa? Elisa Okarus. Di. Iki lho. El sapek. Waduh, yo itu. Elsa sampai. Aduh. Lah tuas dia iki dadi padudon e. Oh, kok salah deleng kowe. Bos pasir. Jenenge ora Elisa, sampai no. Layak Ayo, njaluk iya. kan. Wingi kan WA kula nyuwun transferan 2000 ngoten. Mbake El sampai bakul pasir kok iki. Iya. Terus ke, yo. Panas udan. Yo parikane Mas Gareng. Iya. Kula? Mungkin lho. Oke. Nandur jahe Nandur jahe ning galengan nang galengan nyambut gawe nyambut gawe bebarengan
Amin. Ora ana senjata sing paling ampuh kejaba kerukunan. Betul. Sapa gelem rukun insyaallah saya bakoh, saya kuat, saya kukuh kaya dene warga masyarakat ing Karangjoho dari kerukunan masyarakat ngumpul dadi siji nyata nek akur selawase kukuh selawase amin Allahumma Amin. tepuk tangan. Tepuk tangan. Ayo Mbak Elisa, gawe parian tentang warga Karangjoho utawa Karang Taruna. Ayo. Cerdas. Hoya. Cerdas ayo. Boboho. Hah? Kok boboho? Para apa boleh? Ayo kekinian kok. Boboho. Piye, Mbak? Bar adus klekaran. Bar adus klekaran. Aku melu. Terus Para warga lan Karang Taruna ing Karangjoho mugi pinaringan rukun ayem tentrem panjang yuswa kathah rejeki lan lumintu ing karaharja. Amin. dawa mentali. Nun sewu Rama. Piye? Niki sanes parian Lah apa? puisi. En kompelit. Mantun ki sing penak lho. Ya. Madang sego Madang sego. ning tengah sawah. Biasa. Piyai Karangjoho berkah barokah. Ya wong iki dhewe-dhewe, kowe seneng cendek, aku seneng dowo. Kan iki Karang Dowo. Ya. Oh, aku seneng cendek, kowe seneng dowo. Loh, Oke. dorungokno Elisa iki seneng dawa ngerti ta? Iya. Rama, Ayo sing cendak-cendak sumingkir. nek babakan cendak lan dowo bisa dikondisikan. Oh iya, oke. Situasi, kondisi dan toleransi menentukan. Singkatannya apa? Sikon dan toleransi. Iya. Parian iki sinden-sinden nggih mboten. Oh, nggih. Oke, Kali yo. semua. Ayo Bu Sinta, Bu Mbak Sinta. Mbak Sinta. Ayo Sin, ayo. Mbak Sinta sing pundi? Ki Adik-adik. pocok dhewe. Niki Jajarane bareng Anoman. kowe arep ngendika nek Ya, ini kan Ora sing maksudnya iki padha kan. gedene ngono lho. Gitu lho, pas Sesuai. pas heeh. ampun aja ngaten lho. mo. Niki selera kula. Nah. Ayo Sin. Terong dawa. Lah, sik to, Nduk. Mbok liyane terong to. Sepen. Oh senengane terong rek kok. Bebas kok. Boleh. Ya wis ah, manut. Iya. Terong. Ditekem-tekem. Hah? Terong Jawa Kayak ditekem-tekem. apa ya? Yo. Aku masak kok ya masak. Nek masak ora ditekem ana kudune. Oh iya. Oh, nggo dolanan ya. Terus. Karek kok idake ngono. Lah tegese masa kali ditekem-tekem nggo dolanan. momong putrane. Putrane seneng dolan ngoten lho, Mo. Du. Lah nek Ayo. uduk terus jenengan Wis ora sah ayo mah aku. Terong Mugi dawa. warga jaha Heeh. pinaringan ayem tentrem. Amin. amin. Ayo. Ya apik men to Mbak Sinta. Apa? Ayo, Bisa kaya di- Anoman. ditekem kok ya mesti apik. Ayo. Yo. Bu Wida ayo. Wida niki Mbak Yu kula piyambak niki. Nah. Apa sapa dia? Ayo Bu. Kakak ya, kakak. Tuku telo, Tuku telo. wadai tampah, Adai tampah. mugi warga Karangjoho Heeh. kebak berkah. Amin. Amin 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 amin. Ayo, Winanti. Trah Winarno iki ayo. Winanti Trah Winarno. Yo. Mas Bowo. Weh. Weh, jan. Sik. Mas Bawa apa Suranto? Bawa Bos Suranto. Niki spesial kangge Mas Bowo mawon. Oh iya. Mas Suranto, nyun pangapunten. Nggih, saged pipis-pipis riyen. Mas Bawa. Mas Bowo. Metu ning jaba. Waduh, betune jopo. Oh alah, Udut arep udut. kelakuane bojomu ngono kuwi lho jebule iki. Wis paham ta jenengan? Bar kon jero ngomah ki lho, Mas. Oh, iya. Pengen teng jaba. Iya, paham. Oh, metu jopo lho sing bener ki ngono metu jopo. Ora Paham. dipake jopo, ini metu jopo. Ah, iya. Terus Warga Karangdawa mugi berkah kleru. Lho, kleru ta. Mugi panjang yuswa. Amin, amin amin ya rabbal alamin. ya. Metu jaba ngono lho, Saiki Mas. Mufida. Mbak Mufida. Mufida. Eje. Ayo. Oke. Iya. Masang baliho. Sik. Apa? Masang baliho.
Masang baliho. Baliho, baliho, baliho. Kupingku bosok tenan iki. Terus Ning dhuwur sumur. heeh. Dhuwur sumur. Muga warga Karangjoho Heeh. panjang umur. Amin. Aja. Terakhir genduk. Wadah, ayo ndak. Aku nek karo iki mboten wani nyedak kok, Mo. Lah ngapa? Biyen seneng aku tak tolak. Iya. Iya. Nane. Sapa sing seneng sapa? Apa ya ndak? Bener ndak? Mboten iki. Mboten lho, ora lho iki Wanda ora lho. Ora nutup-nutupi, Nduk. Jaman kowe ngekos kae sing bayari sapa? Sapa? Emangnya sapa? Bapake dhewe to. Masa Aku dhewe yo golek-golek kok. Nduk Wanda. Ayo nak coba kaya ngono. Alah alah. Pak Cahyo. Lho lah, yo tau melu kono ne yo. Iki dhewe padar mono yo padar melu mono. BG kok Mbok ora ngono kuwi to. Ora kok jeneng Cahyo ki masyarakat. Heeh. Terus piye, Nduk? Lunga menyang Solo. Heeh. Oh, golek wayang kuwi. Terus. Terus piye, Nduk? Warga Karangjoho Heeh. mugi bagya mulya. Amin. Amin. Karepe iki ngono ati. Ora bocah kok ayune ngene iki anake wong pira to, Mo? Lho. Anake sapa kok anake wong pira? Tak. Nyun sewu, Piye? jenenge mbok ampun galak-galak. Lah, Nyun piye? sewu nok. Anake wong pira no? Lho anake wong loro to, Mo. Rampung perkarane jenengan kok geger nyapa to? Lho kan anake wong loro. Lah bapak karo ibu rak ya wong loro to, Mo. Oh, Lah- karepe ngono. Lah iki lho Mbak Elisa malah anake wong sak kabupaten ya ra geger. Kok iso? Bapak pundi daleme? Seko to lidol. Ibu, Seko lambe. lho sak kabupaten to kuwi. Oh iya. Oh, anake wong sak kabupaten. Iya. Pinter. Asem tenan. Itu kapusan aku ya. Mula mencerna kata-kata itu dengan kepala Iya, iya. dingin, Iya. jangan kepala panas ku ndak malah dadine ora becik. Ya, betul. Zaman saiki lho ya. Leres. Subu pendek itu kudu diilangi. Lah. Yo, terus Sop, e. iki pengrawit kabeh balikan mboten? Ora usah. Ngutang teko pajak Kan iki sesuk balikan. isu. Sesuk-esuk. Heeh. Panas udan panas lengaling caping gunung. Iya. Nadyan wadon sarta Swara suling memandang suarane. Antol-antol sanenge banget sapi so kumpul. Langgam Mbak Elisa. lumane banyu
Jat kendong. Ayo. Terima kasih Mbak Elisa, Mas Gareng. Matur sembah nuwun Rama. Mbak Elisa, iki nek Ibu Kadarmati ya ta, Ibu anggota DPRD Jawa Tengah durung diaturi mrene iki awake dhewe urung lega. Nggih, leres menika. Nggih. Ben didorekke karo Kang Mas lan ora lali mbok bilih wakil saking Mas Hamenang Tasih kasuwun pinterak munggah mriki nggih ta. Pripun? Setuju mboten Mas Gareng? Menika sampun jumeneng panjenenganipun. Ya monggo dengan hormat, dengan segala hormat. Mbak Yuku sing tak tresnani, monggo. Mbak Kadarwati kasuwun jumeneng mriki, monggo. Yuk. Yo. Mbak Elisa, ora mokal nek Mas Hamenang ki langsung ke AD1 Klaten mergo dari dulu pendidikan tentang kedisiplinan pemerintahan dan lain sebagainya termasuk pendidikan politik itu sudah digembleng oleh ibunya sendiri Mbak Elisa. Oh ngaten nggih. Jadi udah terbiasa dengan kedisiplinan. Betul. Jadi untuk menuangkannya juga mudah karena itu wis jadi kebiasaan gitu ya Bu. Betul sekali nggih. Disapa dulu Mbak Elisa menika. Sugeng dalu Bu. Sugeng dalu. Kula deg-degan nih. Pripun? Deg-degan. Biasane semah kula niku risik jak mulih terus roh Mbak Lisa lo Mas Gareng iki kusik ya Bu ya. Anu Mbak Yu menika terhibur Mbak Yu dados. Nggih. Ampun gadhahi panyokro bawa ing nika-nika nggih Bu nggih. Boten karena kan cuma lihatnya di YouTube. Oh ngaten. Kalih ten kadang kan sakniki jarang do nonton TV to. Leres. Kala-kalih niku lho barang setan cilik napa jenenge Kecap. HP. Gitu. Leres. Setan cilik debit ora ndulit nggih niku. Nggih, betul. Nggih HP niku rak anak sekolah niku kan pintere mergo HP ngayale ya mergo HP. Nggih. Scroll shot niku wah pun sakniki mangan men sambi Habiskan waktu. dolanan HP. Iya.
mestinya kan seperti ini juga salah satu pendidikan untuk masyarakat membangkitkan kembali cinta pada budaya, Nggih. cinta pada tanah air. Nggih. Ngeten toh? Laras Ibu. Budaya Jawa ini mempersatukan bangsa menurut kula. Leres Betul. mboten? Betul. Bisa toh Mbak bahasa Jawa? Bisa dong saget. Oh, saged. Niki padahal aslinya mboten Jawa, Pak Ibu. Cek. Pundi Mbak? Toli-toli. Ada yang tahu ini masih Itu Sulawesi Tengah, Bu. Sulawesi itu Iya. dadak nyabrang laut. Wah, nggih. nyebrang segoro. Jadi nyebrang itu segoro. ngalor ngetan. Ngalor ngitan ya. Terus C. masih itu ya naik pesawatnya berapa jam, Pak? Niku menawi naik pesawat bisa via Makassar nopo Sepinggan, Bu. Loh. Nanti dari Palu ke Toli-Toli itu bisa 8 jam, 9 jam. Waduh, wis Luar biasa. Nek ra cinta Joho Nggih, nggih. Joho. Ra mungkin tekan kene tepuk tangan untuk Mbak Nisa. Nggih. Itu tadi Wah. dia ta numpak motor mabur jenenge. Nggih. Motor mabur parkirnya nang ngisor. Orang motor kok iso nggo wong 50 ya. Lah ya, motor Luar mabur biasa. tapi parkirnya tetep teng ngisor, gitu. Nggih. Ora enak motor mabur parkir ten dhuwur. Ya betul. Ampun lucu-lucu lho. Ampun lucu-lucu lho, Bu. Niki garenge mengke gak boten Mangke payu. pados inspirasi baru, Bu. ngaten nggih. Parkir motor mabur sing ning dhuwur. Sik wonten. Nah, ming guyon. Nggih. Matur nuwun Mbak Lisa, Mas Gareng dari Grobogan. Leres pangestu Berarti panjenengan. dulu anak buahnya Bu Sri Bu Bupatinya itu Bu Sri. Bu Sri Sumarni. Sumarni Leres, ya, teman leres, ya. leres, leres. Salam. Sekarang diteruskan itu ya. Nggih, nggih leres adikipun rayinipun. Nah, Nggih, Bu mboten Sri adoh, niku. berarti kan nek niki mboten adoh Mas Dalang niki Nggih. Grobogan. Ngatur Kita orang bados, sampene yo waduh iki sabar. Nggih. Matur sembah nuwun Ibu berkah. Matur sembah nuwun Ibu, sembah nuwun nggih. Blitar. Pistol penting tipis rokok. Betul, sampai ketemu nanti tanggal 30 nggih, Bu. Amin, amin, amin. Wonten alun-alun Klaten. Wah, berarti kalih kula nomo. Pripun? Mangkat to ler mangkat le. Sembadani lah ya. Sendika mo. Tenang wae ya. Wis anakku lanang siji iki kudu angka ikut. Iya. Nggih, nggih. Ya. Ya, terima kasih banyak Bu untuk berkah. Mbok menek kersa nderek nyekar Ikut Ibu. nyekar, ikut. Kula ora iso nyanyi, kula Oh penikmat. iya. Oh, penikmat mawon. Wakil nggih, diburuhke kula mawon nggih, kalian siden-siden nggih. Siap Siap, niki, siap. wong sakmene cek. Ngiras pantes mengenang jasa Bung Karno. Iya. Temanipun Blitar. Ayo coba kaya ngopo, Cok. Mbah nuwun Bu. Iya. Ngagem gamelan mawon rumiyin nggih. Nggih, ya. Nggih. Monggo Cok diwiwiti lagunipun Blitar. Ayo. Yuk, Dik. Yuk, yuk. Thank
Blitar nyimpen layar desang kenang Proklamatan presiden dan demisan Ono dino jari gajah mata Ingkang bisa nyawiji Nuswantara Lemoga bengkana sikon kaloka Dene kota Blitar lain cilik ora modal Blitar dadi kembang lambe ora modal ane sing padha nyatane yen tanggeni guru pati semangate yen tanggenya nasalane Terima kasih. Terima kasih. Ini pemilihan lagu yang luar biasa loh. Ini Yeah. istilahnya jangan lupakan jas merah. Yeah. Iya. Kita ingat siapa Bung Karno? Bung Karno adalah proklamator kemerdekaan Indonesia. Ketika proklamasi berarti sudah mengibarkan Nggih. Indonesia wis ra gelem dijajah. Malam hari ini adalah peringatan Hari Kemerdekaan. Merdeka. Merdeka. Terima kasih semuanya. Saya Matur sekeluarga. suwun. Mbah nuwun Ibu. Mohon izin kalau Ibu. ada kesalahan Nggih. kami mohon maaf sebesar-besarnya. Nggih. Sukses semua, sehat Amin. selalu. Amin, amin, Ya, amin. Mbak, ya. Berkah barokah Ibu. Nggih. Alhamdulillah. Cantik-cantik, izin nggih. Masya Allah luar biasa. Matur sembah nuwun. Piyayi Lembah Manah Grapyak Nggih, Sumanah. sembah nuwun, Bu. Nggih, semuanya. Siap-siap matur sembah nuwun. Iki mau lelagon Blitar iya. Mulai iki ya bulan-bulan ngene iki awake dhewe ya kudu jas merah, jangan sekali-sekali melupakan sejarah ya. Leres, leres. Alhamdulillah ya. Nenek Piai Karangdawa sembalung